iki sapa lho? Kali jalan biyen iki, Gus. Jenenge iki Belik. Apa foto sih? Belik, guys. Jangan. Pertigaan iki sing ngiri. Aku wis pernah yang main jarene. Sing mau wonge. Iya, aku wis pernah yang mati jarene. Iya. Pal iki ngiri. Pal iki. Iya, pal iki. Iso pal. Jenenge pal arek-arek itu aku tau nyamai. Aku wis medun. Oh iya, Mang. Ya. Ya Allah, ya Aku pernah Allah. nyamai. Iki. Oh iya, kalau aku jangan Coba. sampai. Wih. Iya, masa kelas. Dun, nenek omah tingkat, ndak omah kuwi kabeh. Dia mas tingkatnya. Bu, golek iki. Ada kaduan nih. Ah iki lali to. Pal mangkanya gue. Medun iki, medun. Medun. Pal medun. Oh, lurus nek omah tingkat. Iki mas tingkat. Sore iki. Iki. Iya paling. Paling lho, delok takok. Kenapa banget bareng? Jombo. Kayak manglung. Omah iki mesti sono lho. Oh iya. Mbak lho, guys. Pokoke. Kayak takok Mbah. Takok. Ya mbah kuwi. Ya Allah. Oh, iya lho. Urung tau rene aku. Mbok. Masya Allah. Ndi main? Iki omah iki. Iki anak omah. Mas Fendi. Oh, alah. Lah kae lho iya ta dulure Kang Nur Haji ta. Urung. Ya Allah. Apa tau rene aku? Alon sik. Wis ora? Apa Wis iya? tau. Itu tendet. Ki wis Iya, teko paling. budukan, guys. Apa iya to, Kang? Suasana budukan. Kacel, kene sing wedok. Yang mana nabi itu? Kok enek bebek barang ki Ora piye? kecil nek Kang. Kwek. Blas. Tau rene sedane aku yang bengi. Hah. Salah. Jupuk manuk apa? Cendet. Jai. Modeni. Mau nek tak pamili. Lewat sing apik. Kwek. Burung kacer mania digaspol ndang